Sabrina. Iya. Dika. Dika. Dika siapa ya? Kira dapatmu Dika. Dika Sabrina. Aku Sri ya, Sri. Loh, ini Sri. Lah ya ini yang ngajarin Dika, suruh bolos, nggak boleh diajak kuliah. Sri. Iya, Sri ini. Sri. Dika mbak walayelek. Loh, aku duduk Sri, Mas. Loh, Lah sapa? Utami. Berdua ya, Dika itu punya teman 3, Sri, Utami sama yang satu lupa namanya. Ini Utami ini juga yang mempengaruhi Dika ini. Sri sudah tak interogasi, tinggal kamu Utami. Ayo, Sinten? Utami. Utami siapa? Loh, temannya Dika, temannya Sri. Saya bukan Utami, bukan Sri. Loh, lah terus apa? Saya istrinya Pak Hariwut. Matur dulu, matur dulu. Matur dulu. Terima kasih, terima kasih. Ora wani. Terima kasih, Bu. Terima kasih. Bu, kula niku lek kangen jenengan kaya mbok. Ibu Heri Wuryanto, ya ampun, kangen. Jenengan teng pundi, Pak? Kula kangen. Palang kekek. Iso. Jamong. Susek langsung. Palang kekek. Godril. Palang kekek. Orek-orek. Tahlilan. Ora enak tembang tahlilan iki lho. Tuh, tak ganti ya. Ngeten iki lak ngrusak talinganipun piyayi ingkang mirsani to. Iki lagi ngrasake kepenak njur ganti. Wong wis Ngrasake digaweke kepenak gending samirah penake kaya ganti. mbuh. Yo ngono kuwi. Kok mbok ganti walang kekek ki ya ngopo? Iso aku mek kuwi yo. Hormatilah apapun bentuk budaya. Dihormati, Gitu, Gus. dihormati apa gendera kuwi dihormati. Maksudnya itu kita ikut memiliki. Lah wong aku ora ndek apa-apa kok. Maksudnya awake dhewe menghargai budaya kita sendiri lho, Mas. Nah, Nggih, nggih. Ayo. ikut merasakan. Ngerti toh? Ora cengengesan lho, ini di hadapan beliau-beliau yang berkompeten lho. Seneng aku, lagi aku bangga. Suatu kebanggaan bahwasanya pejabat-pejabat yang ada di Kabupaten Madiun ini hebat. Hebatnya. Mung trimo ngresmekne lapangane rawuh, ini suatu kebanggaan bahwasanya muga-muga lapangan sing ana perumahan ini Sesek lambemu ora angger jebles. Kok ngrespekke lapangan, Mbak? Iki tasakuran, pelantikan pepundenmu, Bapak Bupati, Wakil Mbok Bupati. anu ngono lho, sing update ngono lho. Ini kan paling tidak syukuran. sing dicukur sapa? Loh. Kok sing dicukur sapa iki kepiye? Syukuran. Oh, syukuran tak kira cukuran. Wah, weh. Ngene kok arepe nyalonke dadi wakil rakyat. Sinten? Mas Jo ini. Ya ora mungkin wong aku nyalokne juru kunci maite demo. Loh itu tergantung pencitraanmu kepada masyarakat seperti Bapak Haji Muryanto. Hari Muryanto, Lah nggih. nggih.
Karena apa? Dari jejak track record beliau dari kemarin menjadi ketua Arta Kencana, wakil bupati. Lajeng lenggah dados wakil bupati. Nggih. Lajeng melanjutkan tongkat estafet sekarang menjadi Bupati Kabupaten Madiun. Madiun. Tepuk tangan untuk Bapak Haji Heri Wuranto. Ini berarti secara analisis. Secara analisis itu nilainya baik di mata masyarakat. Ya kuwi suatu kebanggaan bahwasanya tim suksese sing grupe sing jenenge Higienis Inu. Loh, kok higienis kowe nek angger jebles iso dibedil polisi lho kowe. Namanya harmonis. Nah, oh itu higienis. Harmonis itu yang dicakup menjadi satu itu kesejukan. Ngono lho. Wah, kowe iki jan pelawak milenial kok ora iso kekinian ki kepiye cobi? Kon sinau ngono kuwi. Sudah diagendakan bahwa di pagelaran ini Mas Cahyokun tadi terus dijangkepi kalih sampeyan. Itu ada sinergi kolaborasi secara pementasan sing berkualitas. Ngono lho. Apikku ya apikmu, Nah, itu. elekku ya elekmu ngono Nah, lho. ngono lho. Satu kesatuan. Dadi nek umpama nuwun sewu, apa sing dirasake Mas Cahyo? Ha. Kuwi yo kamu ikut merasakan. Ya mono, mosok bojoku ya ape dirasakne. Loh. Wah, iki salah penompo meneh nek iki. Maksudnya gini loh, Mas. Mau Maksudnya- tahu gini keturun. Masyarakat sakmene kata iki pampriye tujuane apa? Ya ndelok wayang. Nah, nek wis teko njur ngopo? Ya selingkuh tengok-tengok. Iki lho kaya ngene kok ketut ki lho. Mbok yo paling tidak tahu kalau yang di depan itu ada siapa. Banten, Pak. Pak. Sampean sama Bapak itu kan sudah ada. Ya aku sebetulnya dengan Pak Bupati nun saya Pak. Nah. Ini sudah ada hubungan emosional sama beliau. Sama Pak Haji Heri Ya, sama Pak Hari itu ada hubungan emosional. Iya, hubungan emosional. Nanti anggar ketemu no Pak Hari kudu emosi karo aku. Tadi ini Emosi itu karena pegel karo sampean. kedekatan-kedekatan. Mbah Tarom Mbak lenggah. Tarom, Mbak Nur, Mbak Tarom sehat selalu. Dan juga Pak Pur, Bapak Pur. Wabub, makasih sehat selalu. Dan dari jajaran Kepemerintahan. Kabupaten Madiun, semuanya mudah-mudahan sehat selalu, panjang yuswa dan bisa mensejahterakan warga masyarakat yang ada di Kabupaten Madiun. Nah ini, mula Madiun menika pas. Madiun itu adalah maju disiplin untuk masyarakat. Mula dirangkul masyarakat Kabupaten Madiun ini menjadi masyarakat yang harmonis. Leres. Ini loh. Mula sampean barang ki melu seneng. Seneng. Nyapa? Ya seneng udah ditanggap kok. Loh. Bukan karena ditanggap, ngono lho. Ego pratikelmu sesuai dengan kamu saka Blitar rene. Padahal bukan Tapi suatu kebanggaan. Setelah saya dengar di media sosial dan juga televisi, Mas Iya, Aryo. iya. Nggih. Ini suatu kebanggaan bahwasanya Madiun. Ini setelah beliaunya Bapak Haji Mur menjadi bupati. Bapak Bupati. Sing wis ya wis, intinya yang lama tutuplah dan bukalah lembaran yang baru. Nah, Kemarin adalah kenangan, sekarang adalah tumpuan dan besok adalah jawaban. Lah, Ini yang selalu ditanamkan dan saya yakin kekompakan warga masyarakat Kabupaten Madiun ini bisa ditunjukkan bahwasanya yang hadir pada malam hari ini, kemarin pada waktu pilkada itu berbeda-beda tetap satu jua berbineka tunggal ika. lah tapi kan Madiun harmonis. Harmonis Pak. Loh. Betul Pak. Niki saya yakin yang hadir pada malam hari ini dulu ada yang memilih Pak Harimur dan dulu ada yang tidak memilih Pak Harimur. Ya. Tapi pada malam hari ini itu jadikan menjadi satu bahwasanya sadar sebagai warga masyarakat Kabupaten Madiun ini berbondong-bondong untuk membangun Kabupaten Madiun akan lebih maju, ayam tentrem gemah ripah loh jinawi ora bakal kekurangan sandang pangan. Amin, amin. Gila Pak. Kene yo ngerti. Itu ya. Mergo kula ngomong ngene iki beda kalih daerah kula. Bedane, jajal. Saya yakin dulu waktu Pak Pilihan. Iya, pilihan kene iki mbiyen ayam tentrem. Tapi dulu waktu di Wis to ning kene ora usah maju. Wong kene kono ya krungu dadak Ya maju. ben barang. ben blockinge ben ngalih kok. Ayo blocking iki bagus ya, Mas. Bagus sih piye? Wong bocah kon teko lebih awal randang teko gawe wis tak WA lho ya an. Lah mau WA piye? Tuk WYG MLI SRE aku ngono. apa? Wayang mulai sore. Oh disingkat. Nggih, ngoten. Ya tak balesin lho. Pripun? Oka kaya ngono. Apa Apa kuwi? kuwi? Oke ya. Kula WA mlet to. Pripun? NJP DMN aku ngono. Apa kuwi? Nyampe di mana? Ya tak balesin lho. Pripun? RT ARA. Apa kuwi? Rest area. Ya. Loh. Aku mau ngetol aku mau. Lah akhirnya kula WA mlet to Mas Cahyo. Iya.
Tuk DCR PNTA aku ngono. Apa kuwi? Tuk dicari panitia, kula ngoten. Iki tak balesin no. Pripun? BNE. Apa kuwi? BNE ya. Lho. Lah kamangka waktune mepet, Mas. Iya. Kula WA mele wong kula ora ketemu e. Nggih. Tuk WYG MLI LBK MLI kula ngoten. Wayang mulai limbuan sudah mulai kula ngoten. Kono jawab. Jawab, Pak. Piye? MTM lho. Apa kuwi? Matamu ayo. Aku nek terus bahasa Inggrisnya metune aku sedih. Ah Mas. masa dagelan laris masa telepon ya ora. Wong ki menghormati, sapa ngerti nek sampean lagi sibuk lah ora ngerti to. Masa sibuk iso bales WA. Wong lah ya ngono. Niki lak nggon ayeme. Iya Pak, ayem Pak. Nggih. Pun seneng kula wis kula dongakne muga-muga kabeh sehat nggih Bude. Muga-muga Madiun pokoknya ayam tentrem, muga-muga dalam kepemimpinan penyempun Bapak Haribur, muga-muga lebih sejahtera. Amin. Ki lho, Mas. Aja dicontoh daerahku, Pak. Daerahmu apa lho? Sampean ki kudune masyarakat yang baik, mengangkat harkat martabat kabupatenmu. Saya berbicara realita. Gen kula, Pak, pilihan kemarin itu ngeri. Loh, ngeri. Ngerine piye? Anu sing milih gak ngerai kabeh ngono apa? Ya ora ngono. Maksudnya ngeri itu ada diskriminasi antara satu dengan yang lain. Beda pilihan, Gus. Loh, Pak. Oh iya. Gen kula niku wong lanang pilihan biyen nggih. Nggih. Pilihan biyen niku wong lanang, wong wedok niku maksimal metu bengi jam 10. Heeh. Wong lanang. Iya, Wong iya. wedok, wong lanang Nggih. metu bengi jam 11 niku nun sewu lho nggih. Nggih. Pipis dicekel. Sik. Nggonmu keadaane ora Wah. kondusif nalika Wah. pilihan biyen. Ngeri, Pak. Nganti enek jam malam barang Lho berarti nggih no, kuwi. ada jam malam. Nggih. Maksimal wong wedok niku metu bengi jam 9 bengi, Pak. Dadi bar jam 09.00 wong wedok ra entuk Ora metu, mlebu kabeh nang omah. Lek wong lanang. Wong lanang jam 11 bengi pipis dicekel. Niku nggen kula niku sampai ngoten. Serem nggen kula niku. Berarti kuwi secara non sewu, secara hubungan sudah ada anu Mas. Oknum-oknum yang tidak bertanggung Iya, jawab. wis gawat tenan Nah, ngono iya. kuwi. Loh. Nggih. Kok nganti nggonmu wilayahmu ki wong wedok kok metu bengi dibatesi jam 10 kudu wis ning omah. Sing lanang kok metu bengi luweh saka jam 11 nguyuh kok dicekel. Berarti kuwi berat. Lho nyapa berat? Sok kalau bisa memprovokasi masyarakat. Lho nyapa provokasi berat? Ha nguyuh dicekele. Lek cekel beri obat mabit, koyo kocul ya. Bro, Lambene digatekne temenanan kok awakmu ki masa ora. arepe dikawat ngono masa. Kowe iki jane lulusan apa to? Loh, aku Kok nggon bahasa ngono kuwi kok sik mbok cekel ki lho gumun aku. sing dicekel dulu bahasa. Ngono kuwi mbok non sewu Mas. Nggih. Mbok yo nulat jejake para-para penggede-penggede Ya, ya, ini. makasih, Pak. Piai-piai pinunjul. Nggih, nggih. Kenapa kok nanggap wayang? Berarti di tokoh pewayangan itu pasti ada yang diunggulkan. Ya, ya. Mula wondene kados Bapak Bupati, Nggih. Bapak Haji Heri Muryanto. Pak Hari. Itu nggih. Mula kok nyapa nanggap wayang? Senang. Karena sosok beliau yang dijadikan pedoman itu adalah Gatot Kaca. Sik, aku malah lagi ngerti iki. Iki Kok iso Gatot Kaca? Gatot Kaca itu kan selalu ngambah dirgantara. Nggih, Gitu mabur. Mas, mabur. Mula selalu anjang sana, lihat masyarakat mana yang kekurangan, lihat infrastruktur jalan yang kurang dibenahi. Alon-alon ae. Nah, ini Ini apa? Dicontoh. Contoh apa? Infrastruktur. Kowe ra nyepelekke lho. Tatanan pendidikan itu harus ada. Kowe marahi nek omong bak-bak intelektual itu susah kok, Mas. Iya. Jadi secara nun sewu, AQ, EQ, SQ-nya itu rendah. Nah, aku ora tahu SQ, ora tahu. Aku Lah. sing tak isane mek QQ aku. Lah iki 303 KUHP nih. Pelanggaran perjudian sampean, ngono lho. Mula Gatot Kaca niku sae, Pak. Nggih. Saya, Pak, saya. Nggih. Mabur ngawasi Mabur. sakjroning kabupaten Madiun Leres. banjir panjenengane turun pribadi. Lah ini Ayo. melihat infrastruktur kepemerintahan itu bagaimana Iya, yang iya. masih kurang rata ki dilihat ngono lho. Ya, iya to. Kalau Pak Haji Warno nun sewu, Nggih. kenapa pakai songkok? Mergo lek nggih helm dikira pemadam kebakaran. Oh sik to. Masya Sik to. Allah. Mesti enek maknane iki adikmu omong iki Mas Kulit. Kowe ora nyepelek, tuweke sampean, Mas. Ya tapi matine sik kowe ketok. Matamu ora angger jebles wae. Nun sewu, Mas. Nggih, sae, Mang terus nggih. Songkok itu diibaratkan kalau di Gatot Kaca itu lah pindom napa? Ira-iran. Ira-irahan. Nggih. Caping Basunanda. Nggih. Nika lak udan rakudanan panas ra Ra kepanasan. kepanasan. Mergo ngiyup ning kantor bupati tadi.
Kuwi tegese pemikir, ngono lho. Ya. Niku. Lah nek dadi wayang panjenengan napa? Nun Umpami wayang tokoh wayang. Puntadewa. Kok saged ngoten? Sabar, ikhlas, tulus, hidupnya diserahkan masyarakat. Ini berarti tawaduk. Nggih. Wah, alhamdulillah. Cara wayang apa sampean? Cara Bromo. Kok Bathara Brahma Kongso iki lho? Bromo ki Jong. Betara Bromo dibaleni napa? diwane geni. Geni, ngantek kowe tanggapan ra ngejak aku tak buang kowe. Oh, lah anarkis to iki. Jem aku. Wong kowe kena panase hawe dolan sekali bingung kaya ngene. Apa nek kena panase geni kowe mesti mumet kowe. Ayo. Aja kalah Dik. Lah dadi apa kowe? Sik niku napa, Mas? Bromo. Betara Bromo diwane geni. jane sik nama kopon. Bromo. Ah. Kula sebagai dulur nom, Pak. Ah. Aja nganti ana sing anarkis. Apa? Terus Dadi Bayu. Loh. Bayu. dewane angin kuwi. Dewane angin. Geni lagi muntup-muntup sebel ra sida murup, Pak. Wah, mati angine. Menyelamatkan berbagai masyarakat. Lho, kepiye? Aku dadi Kresna. Rupamu kaya pil super tetra no. Dadi Kresna kowe. Iya no. Peluh. Dewane katentreman aja sampe adi karo Mas tukaran. Aku ra trimo nek rupane ngene dadi Kresna ra trimo aku. Jane irenge wis entuk Dek jane. Nek kono dadi Kresna aku ya tetep ngluwi to, Mas. Arep dapuk apa kowe? Narayana. Lho, Narayana ki nom-nomane Kresna. Lah nek tuweke kaya iki aku ya wegah no. Ya tetep nom terus no kepiye kono. Aku dadi angin. Lah ngapa? Tak leboni angin kowe pas dandan Narayana masuk angin bongko kowe. Sampai dadi apa? Angin. Aku dadi lenga. Loh, lah kok iso? Ha kowe ngleboni nang awakku tak blonyo lenga bar metu kok kene. Isis. Ra sida masuk angin. Masih do masuk angin no. Aku dadi klopo. Lenga ki ya sing ngetokke klopo. Yen lengone kaya kowe aku mau ngetokne lenga. Lah arep ngetokke apa? Gandos. Oh, sik duwe. Sik, ora trimo sik jalu wektu, Mas. Ayo kudu, ayo. Dadi ketokne gandos cilik ngono aku. Nek sampean dadi klopo, Dadi gandos, dadi klopo. aku dadi bajing. Terus Ayo kono no tak penek, tak kerikiti pas gandose. Ayo ngopo kowe? Wah, priyo keri aku. Ayo arep muni piye? Dadi seng. Lah Aku dadi seng, dadi glu-glune tak blebet seng, kowe bajing menek kepleset, tiba bokamu geneping 3 embeyen kowe. aku dadi gunting no. Loh, lha kok iso? Tak gunting kok ngesor senge lak selesai. Heeh. Ayo. Aku dadi tukang pandi. Terus Moh gawe gunting aku. Hargae apa? Silet. Yo aku dadi polisi. Lha nyapa? Besinya curian. Nggih to, Mas? kena pasal. 363 atau 362? Tok kowe ket mau pasal-pasal iso hafal men. Apa lho ben tau di penjara kowe jane. Tenang, dadak mbok takoni barang yo nyapu to. Lah kuwi nggumun ket mau ngomongne pasal terus ya. Ngapal lho kuwi ngapal. Iki tau di penjara to? Oh, suwi. Mula tujuane wong Sik to. Masalah ya apa lho bocah nyaput apik kaya ngene. kok ni barang iki. Main. Bocah apik lho. Main. Ora kok elekne to Duk ngono. Kok nyapa tak elekne wong kelakuane dhewe kaya ngono. Kowe ora ngerti kondange Raden Mas Said biyen po. Lha nyapa? Raden Mas Said iki berandal Lokajaya. Oh Nggih iya. to, Mas? Cerita nalika jaman semono ya sok main ngecu berandal. Mau 5 dilakoni. Mali mau dilakoni Oh. malih ra tutuk iki. Iya. Lah. Terus delalah pikantuk Ridho Hidayah. Heeh. Saiki iso dadi Sunan Kalijaga. Oh, Kepiye? wali. Nakal wiwitane, ning apik tundha mburine. Loh, dapurmu dibandeni Sunan Kalijaga kowe. Lah apa salah? Sunan Kalijaga ki lho brandal ngecung rampok oleh didum-dumi wong ra duwe. Lah dapurmu ki menang mbok badhok dhewe. Kok menang 15.000 mangan delik lho iki. Ayo ndelik kowe ra urun kok. Mangsamu. Wong kok. Kowe dadi apa, Las? Wis entek gak gantine. Satu to. Gak. Iki ganggu kasusku iki. Jaga tak. Lah ora ngomongne pasal terus aku lah ya curiga to Duk. Kula wong ki yen kepengin pinter ngaji srawunga kiai, yen kari kumpulane. kepengin pinter ngilmu kumpula karo wong sing ahli ilmu. Guru. Pinter hukum ya sinawa hukum. Ngono lho, nek Bener. wedi hukum, awake dhewe ya mesti harus bersikap yang baik, ngono lho. Ora kaya awakmu ngono kuwi. Nyapa lho. Pak Heri itu memberi satu sikap edukasi kepada masyarakat, nggih to, Mas? Leres. Itu perlu dicontoh loh. Nyatane kemana-kemana beliau selalu berdampingan dengan Bapak Wabub. Masih disupport dengan Bapak Dewan. Ayo. Dipangestoni karo Mbah Tarom. Mbah Tarom, kepiye? Kuwi berarti ridhone masyarakat, kuwi berarti
ikhlas kanggone para pejabat. Mula sampean dadi seniman nggih ngoten kita, Mas. Nggih. Aja teko ming teko seneng-seneng tok, ning melu ndonga. Ngono lho. Ikut berdoa. Ndongakne apa? Loh, Lah wong jabatane dhuwur beliau nyak ndongakne kocluk jane iki. Lah wong aku mbiyen ki ndonga pengen dadi camat ora tau dadi. Terus ndongakne Pak apa jenenge Pak Harimur sing wis dadi bupati, ndongakne apa? Gendeng ya aku iki. loh. Priyo wis satu kebanggaan bahwasanya Pak Harimur ngene, ngalih tak omong iki, lek ngomong politik ngalih kowe. Ngalih. Arek ngewesu ya. Piye Mas? Piye Mas? Ayo, piye niki? Piye? Lah ya politik piye? Iki nggone wong seneng lho, Mas. Terus Bengi iki nggone wong seneng, kowe aja ngrusak suasanane wong seneng lho. kowe aja ngomong seneng lho. Apa? Iki duduk nggone wong seneng lho. Loh, kepiye? Iki nggone wong tenang. Lho. Kaya ngene Tenang karo tenang. seneng beda to. Beda no Mas Ayo. Bedane napa? Wong seneng urung mesti lek tenang, nek yen wong tenang mesti seneng. Ada dua kata. Lho iya no. Wong nggone wong seneng ki urung mesti tenang, lek nggone wong tenang kuwi mesti seneng. Contone, Contone wong seneng ya, karaoke, mlebu room, nyanyi seneng-seneng. Iya. Tapi urung tenang mergo wedi konangan bojone. Ya ora? Iya. Heeh. Kuwi seneng kuwi. kuwi seneng ning ora tenang. Saweneng ngalor ngidul nggawa dhuwit tuku emas, tapi hasil dhuwit saka utang. Kan ya ora tenang. Ora ya? tenang ki. Ora tenang. Sapa lho kuwi? Ya kuwi bojomu dhewe. Heeh, nganti Ya, HP-ne betul. nganti HP-ne dikum barang no ayo to. Ning lek nggone wong tenang kuwi mesti seneng. Sesuk aja ngejak. Ya ora? Nyamuk. Iso nyes aku. Iki ki nggone wong tenang. Dadi wong tenang itu sudah menemukan ketenangan hati. Mulane wong tenang ki mesti seneng. Contohnya penyebon Bapak Haji Mur, Bapak Hariwur. Nggih. Iki sudah menemukan ketenangan batin dan ketenangan lahir. Ngono. Dadi lek wis kabeh tenang, insyaallah besok bakal bisa nyenengne warga masyarakat Kabupaten Madiun secara umum. Ngoten lho, Pak. Leres. Niki- Sik, tenang terus seneng Nggih. lek karo sugih milih ndi? Nah, ki salahne. Sugih ki golek wong cukup aja wong sugih. Bedane sugih karo cukup. Wong sugih ki ora mesti lek cukup, ning wong cukup mesti sugih. Wong sugih kuwi mesti ora cukup. Wong sugih ki urung mesti lek cukup, ning wong cukup mesti sugih. Kudu mbok jlentreni. Tak Wong jelas. buka kudu iso nutup lho. Iya iya. Wong gelar kudu iso. Iso gulung, Wong utang kudu nyaur, ada pertanyaan. pasti ada jawaban. Purwodadi kutane Sing dadi nyatane. takoni Mas Cahyo ora iso jawab. Loh, tapuk lambene. Lah ya jelas. Makasih ya Mas, Ya, makasih. cepat to ki, wis pas to. Ngene ya jelas penak. Berarti alure jelas. Alure ngono lho, jelas, ya. makune Nggih, jelas, nggih. jelas. Iki Indonesia ngene iki lho. Piye? Lek wong pinter iki dikaploki ngalor ngidul ngene iki. Wong cukup wong cukup ki mesti sugih, wong sugih mesti cukup. Wong sugih urung mesti cukup, ning wong cukup Mesti kuwi sugih. Wong sugih kadang-kadang sik ndelok tangga teparune iki duwe apa? Ki sik pengen duweni. Selalu ingin tahu dan Iya. selalu ingin melebihi. Itu yang bisa dinamakan kecemburuan sosial itu pasti tinggi. Karena kecemburuan sosial kuwi lak mesti enek ya. Iya. Ning lek wong cukup ki mesti sugih. Paribasane sedina lawan tempe utawa tahu. Ning dia sudah merasa cukup, wis ngalang-alangi wong sugih sing duwe apa-apa, Mas. Nyatane dhek iki bensin wis apik-apik, wis do sugih-sugih, pakate dhuwur-dhuwur, ya sik kurang Ya, sugih. plos. Ya sik kurang sugih to. Nah, Padahal iya. sugih-sugih lho kuwi, Pak. Nggih napa mboten? Dadi jenengan milih dadi wong cukup timbang wong sugih. Wong cukup. Cukup intine lak bersyukur nrimo apa anane. Nggih no, Bos. Nggih, gaji kalian berdua upamane ya. Nggih. Terus kuwi entuke 8 juta sampean 1 juta gandeng sampean merasa cukup. Berarti wis ikhlas ya. Ikhlas, Mas. Jos. Kula ikhlas. Satrio tenan. Kula ikhlas, Mas. Lillahi ta'ala ya. Sik to, jare sampean milih cukup timbang sugih. Milih cukup to? Iya. Cukup tegese lak Ikhlas. Ikhlas, nrimo karo kahanan, Kahanan. rezekine pangeran. Nggih, Pak. Nampa wujude gaji, Gaji. didum wong loro. Nggih. Adimu 8 juta, sampean 1 juta. Nggih. Sampean cukup to? Cukup. Lah iya ikhlas to? Iya. Alhamdulillah. Masih cukup aku. Ya ngono wong ki diekspresikan dengan tangisan tuh wujud syukur, Mas. Syukur, Iya. Pak. Syukur ndasmu. Biasanya wong seneng lah iso nangis gitu, Mas. Nggih. Iso trenyuk. Mboten iki iso ditunjukkan dengan ekspresi tangisannya berarti syukurnya gede. Heeh. Ngono. Pas iki cukup, Pak. Cukup semene melu kowe aku. Nah, iki lah elekmu nek ngene iki lho. Mas Klitik, Mas Nggih, Kluduk. dawuh, Iki dawuh. lho. Lah mumpung panjenengane Bapak Hariwur tasik lenggah kalian Siap. Bapak Purnomo Hadi, nggih. Anu, Bos. Nggih. Iki kan kula ya
enten dikatani adik kula tadi mulane kula rada niki sesek-sesek piye ngono. Lah ngapa to? Adikku ki nyusul ki. Sapa? Bojoku. Kowe tenan apa? Iya, pacarku ndelok melu ki mau. Lho kok ora kandha? Ya tak nggo surprise ngono lho. Oh kowe nek enek ngono kuwi kudune lak koordinasi. Ora iso to. Ben wektune iki iso tertata. Surprise ya beda ngono. Ayo mbok dijak rene no. Jak rene ben paling tidak melu-melu mangayu bagya. Dadi masyarakat Madiun Bakun. ku ya ngono. Yang Rene Siapa yang to? anu, Pak. Kula ki malah mboten ngerti kok, Gus. Ha nggih, mriki kaya cara dhewe Dek. Wah, delok iki jajal. Anu, ayang Dike. Ayang Apa Dike. Gawa tenan apa kowe? Diomongi bengi iki tak gawe ngono kuwi. Dadi aku nun sewu, aku biasanya ndelok sinding niki mbiyen kan ya kagum. Begitu ayangku tak jak ben roh pacarku kaya ngopo ngono. Wah, yo rupane kaya bluluk ngono kok. Kok dadak ayang Dika. Ah kowe iki nek nyeluk cintamu ki paling tidak disesuaikan dengan zaman. Wong iki yo zamane wis modern kok. Bocahe modern yo gawe modern ngono ora kok. Ya yang Dika, wah gak romantis, Mas. Ah iya kuwi. Gak romantis Jujur, ngono lho. Kaya Mas Cahyo ki dalang nimbali garwane Mbak Kesi yo gawe Angge gending. tembang. Lah ngono. Ayang. Ora kok ngono. Yang. Kuwi tenanan apa ngapusi kowe? Iya, setawa nenge kenyek tak tuapuki ngene kepala. Angko sing teko bakul kacang. Ayo susah no ki. Bakul kacang tak tekek lho iki. Kowe ra sembrono lho. Enteng. Coba kote sak pira Mas? Kote sak pira Mas? Kote Mas. Wah, kon apa iki kaya melu sapa. Terus ana. Enek kok mangsamu. Enek ya? Parul. Iya. Nah, ngono. Wah. Mas saya nggawe elektron barang saya. Kowe iki ra ngerti kok. Rene. Tiga. Kowe iki nyeluk. Celana. Kowe iki nyeluk pacarmu dhewe ra iso ngono kok Lah dadak. aku yo kalem-kalem wong jenenge pacar iku konangan bojoku. Cemu sak pira Mas? Cemu Mas. Nyeluk iki ngene lho. Ah, dono. Loh, ora wis mepet kene bukan rotoran iki. Wong tuweke nyutu sing nom. Apa sing tak lakoni nuten? Gah kowe kelakuanmu elek kabeh. Kowe iki wong iki mesti enek eleke ora mungkin apik Terus terus. biyen elek terus kok iki yo. Iya, Raden Said to ayo. Bahaya lho Sosi kayan. Sosi bahaya. Besok ning Klaten gak melu aku. Pancen Ora melu ora didagelan. Coba ben teka ya kene. Nggih. Rak. Oh tak kira lek saya mau kemana. Kowe nek ngati ra iso nyanyi tenenono kowe kok iso. Nggih. Ramaido sapa wae sing ora kangen ra kebadho Ini ki isin aku. sawetara angel marem Sama campur sari nyu Cahyo Kawedar. iso ngono kuwi lah ya menghormati iki ana sing muda ana sing sepuh Hormat yo hormat kaya gendera ae dihormati. apa-apa jenengan paido wae Orang maido memberi support tok. Ngeman-eman kene kosong kudune alat musik tok ngene jane loh. aja dhek ora gelem nek ragawan dikek njaba dhek nek ragawan Ramaido sapa wae sing ora trenyong ra kebadho sawetara pengen weruh kene Dik percaya Cek kowe. aku Cek kowe. kuat no atimu Dek Dika sing dadi papujanku apike kaya ngene kok trimo entuk kapur barus sih Sik aja nembang sik ben salaman sik. Jagongane engko kuwi apa to kuwi ayo ngene. Ayo nggih. Wah, sik iki Mbak Dika to? Nggih. Masya Allah, tak sawang Apa? jan nganti kaya lunam. wis aja suwi-suwi tanganmu Kose, lho Ibu, ora, ibu, tanganmu bapak. Iki ora ngene lho Mas Klutik. Ibu, Lek tak bapak sawang, lho. kose to, Nduk. Tak sawang sampean jan Pripun? kaya Luna Maya. Yo, Perkenalkan, aku Ariel Peter Pan. nek jenengan iku Oh, Ariel sanis Peter Ariel Peter Pan lho. Modele kaya ari-ari bayi gitu ya. mbok yo panjenengan ki mirsani kahanan Apa? yen sepuh yo nglenggahke kasepuane Sing sepuh sapa?
Jenengan. Lho kelahiran 81 wis sepuh piye to? Enom aku. Jenengan yen kula tingali nun sewu lho. Apa? Wis enek ukurane lho. Piye, Mas? Terus? Ngeh. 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 Ngono lho. Oh, ngeh. Ngeh. Gitu. Oh. Bayo lah Awakmu oleh bakul tremos dadi masyaallah. Ya lah masalah. Nggih. Dik, Dalam. ini paling tidak buktikan cintamu kepada masyarakat Kabupaten Madiun ya, Dik. Karena ini Bapak Bupati Lenggah, Bapak Wagub Lenggah. Nggih, alhamdulillah. Kamu jangan sampai terkecoh dengan suasana malam hari ini ya, Dik. Saya ayu cah kinan. Aku lek roh wong ayu nang bojoku mulih tekek aku wis. Bojomu ndelok streaming lho, ora. Kowe kudu ngerti nalika mbiyen dilenggahke ana KUA, nggih to, Mas? Heeh. Bojo kuwi garwa sigarane nyawa. Kepiye-kepiye kowe kudu tresno aja mbok gawe gelo ya aja mbok gawe lara. Iki sing diarani sabaya mukti sabaya pati. Kepiye-kepiye kowe kelingono nalika mbok jaluk ning wong tuwa. Lho, kowe saiki kok nyiya-nyiya. Nek pancen kowe ora tresno tinggalen lunga. Nek perlu titipno ning balai desa. Njek iki tak dekek ning balai desa malah dipek kami tuwa. Kowe ra sembrono kuwi. Kulene. Ayo. Dika. Kowe karo Dika kuwi jajal. Wah, ini ngaturke apa sih, Nduk? Coba. Aku tontonan Awakmu kok cilik ngene iki? Bojomu mbok kon diet ngene iki ben apik. Bojoku sik wis diet biyen lemu to diet to. Sik mau awake cilik tapi ndase bengah gedhi jadi malah kaya ndulur pentol korek. Malah kaya galon. Coba, Dik. Ini ada Bapak Bupati. Bapak Bupati, Bapak Wakil Bupati, kalian Bapak ada Mbah Tarom. Ada Mbak Tarom. Seluruh jajaran kepemerintahan kabupaten. Seluruh jajaran kepemerintahan. Seluruh. Iya Kowe kok ayu-ayu angel ngomong tak cipok mborok nang kowe kok. Kowe ora ganas. Seluruh. Iya. Jajarannya. Dan terus, masyarakat Kabupaten Madiun. Dan masyarakat Kabupaten Madiun. Omonganmu nek kepengin lanyah mara ning gone kene iki munggah. Bungus. Ya toh, terus bungus rono kresek. Terus? Lah engko nek urip ning kono seminggu ben lanyah nek ngomong kaya wong kene. Mangano tempe benguk. Tempe bengok kuwi apa? Wah, sing gede-gede kae. Kok adoh men nyapa to? Apa? Langsung jak ning kucu kon ngombe oli samping lek ya selesai. Dadak ning kucu. Padake Ya mesin. mulai karo bulan aku kok. Kowe iki karo wong wedok ki mbok nglenggahke. Piye rasane penyanyi utawa sinden ki nek wis berdampingan karo pelawak ki kok. Ya kenyih. Kowe iki mesti ngosek lek ketemu. Men ngucapke selamat to, monggo ben menyapa. Nggih. Ora Mary iki ngopo to? Ya angkrek nek sambel pecel. Kuwi sik untung mambu pecel urung mambu jeroan kuwi. Lah iya, ngono kok iso. Dik, kene Dik, ngaturke panuwun Dik. Terima kasih Bapak. Terima kasih kepada Bapak Bupati. Bapak Bupati, kalian Bapak Wakil Bupati. Beserta jajarannya. Yang sudah nimbali Sudah nimbali kula. Kok dicampur-campur bahasane? Ini berbineka tunggal ika. Bila mana perlu kamu pakai bahasa Inggris enggak apa-apa. Karena mengedukasikan anak-anak sekarang. Coba. Yo. Kok bahasa Inggris ora iso bahasa Inggris aku iki wong Kowe Jawa. iki, Dah, kalah karo aku kowe. Kowe iso to, Mas? Iso to. Aku jajali ora ono Bahasa jali. Inggris itu yang penting tuh kata-kata dasar dulu. Kata-kata dasar. Yes, contoh selamat datang. Selamat datang. Selamat datang apa? Ayo. Loh. Kamu jarene roh. Selamat datang. Selamat datang ki welcome. Terima kasih apa? Terima kasih, thank you. Silakan duduk. Sit down please. Oh iya. Loh, iso aku. Nek gatel apa? Gatel ndekerok. Kerok kan ngalor gitu. Kowe iki ya tekokmu kok gatel barang iki ya ngopo? Loh, masalahe Om Kluthuk ya teko mengi wis ngene yo, Om. Bocah kuwi pendonone kuwi. Ngaturke apa, Nduk? Nun sewu nggih, Mas saya. Monggo, nggih. Kersanipun cakep. Matur sembah nuwun kalian Bapak Bupati, Bapak Wakil Bupati, sak sejajaranipun. Nggih. Kado dari Tulungagung apa, Nduk? Untuk beliau. Oh, kadone nggih donga wong mboten beto rambak kok. Bocah ki ayu-ayu misle to iki. Maksudnya kado ki sesuai dengan basicmu. Penyanyi itu yang harus kamu kadokan tuh Bapak itu apa dan masyarakat Madiun. Nah ngono kan genah ya, mong nek muni mek kado tok. Salah kowe.
Salah. Kowe iki jane melu sapa to kowe? Kok mbleset terus lho. Nyanyi. Ora di briefing Tembang ya. apa coba? Apa duet ya? Boleh? Nggih, kado melalui tembang malah itu, sae kata nggih. Bapak. Iki tak gene laguan weh. Apa? Sego pecel. Oh, peh ter-teran ngono ya. Nggih. Kowe iki kok peh kono nggawa sego pecel kok dadak mbok hitung sego. Tembangnya apa, Dik Cayu? Cinta tak terpisahkan? Oh, seperti cintanya Pak Bupati sama masyarakat. Nggih no. Oke, siap-siap. Mulai dari Wak Bupati berarti cintanya tidak terpisahkan. Amin. Oke, siap-siap. Sama Mas Nutuk apa Om Jo? Karo aku nyapa to iki jane. Apa tema? Oh, wis diputusi dhewe. Lek nekat tak celup neneh HP-mu ora. Iya. Enggak lah, kok aman aku. Rana lho, kok melu rene ngopo to? Sik to, kok sego pecel komanan ora aku ngene lho. Kumanan ku lho. Sapa sing dueti? Kula. Oh iya. Wah, Santai, galak santai. iki. Wes beli galak. Aku kena hawa panas sing galak awak. Tresno iki. Audionya ini enak loh. Ini apa ya? Event organisernya ini dari Patski loh. Ojo ngisi-ngisi mic-nya toh. Wong audio penak suaramu cemeng kaya ngono kuwi. Tresno iki. Ayo coba. Oh, kayake cocok Om Klitik kok. Ora iki wae, Dok. Apa ya? Kula ora iya, iya, iya. Iki wes aku urung kok. Ayo coba. Suarane rada gede, nanti rada apik ganteng. Tresno iki. Ekspresi. Kok kayake belajar dhisik deh. Penyanyi itu juga vokal juga wiraga atau gerak tubuh. Tresno iki. Kuwi lho dadane dibuka ngono kuwi Nah, adikmu ngono lho. lho. Heeh. Nah, Ya. dodone buka. Nah, Kurang ngombo. dodone tak sikile Ya. mendek, sikile mendek. Nah, kabeh mlaku mangarep. Nah. Iya. Iki malah kena epilepsi ya. Ya. Tresno iki dudu mung dolanan. Suarane apik. Apik. Cengkoke senengan. Kaya wong adan. Tergundulmu. Enek sing gene pengajian to. Lene abae nek. Ya yu ya enek lho. Tresno iki dudu mung dolanan. Kabeh mau amarga kahanan. Kok yo nerah-nerah to rumah saku. Oh iya, Mbok iki. Ini bapak itu kalau mirsani biar ikut seneng ini lho. Iki Pokoknya kayak film lho. Gatekno adikmu lho sawangan. Tresno iki dudu wong dolanan kabeh mau aman kekahanan terus linggo sing tak jalan ngono lho ayo nggo sing tak dengkulmu ngarep Kok ki lho ngono to? Loh, dengkulmu ki sing luwes lah lah iki kok meringkil ki apa iki ya iki gandos. Ayo cekel cover ya. Sikile kleru sing ning ngarep sing. Nah, terus mic-nya di tangan kiri. Tangan depan kanan lumah. Sak paring-paring, Mas. Yang kok pek oleh. Sing tak jaluk Sing. Ya Allah. Kamu dulu kan ikut TPI to MNC to. Aku melu tapi mbiyen IMB. Indonesia mencari bakat. Indonesia mencari batang kleru aku. Oh iya. Coba. Sing. Masya Allah. Kaget lah aku, deh, Mas. tapi vokalnya itu dinikmati. Mosok sing ya kleru lho. Wong karek sing ya lho. Sing. Ah, Loh, enak toh. Nadanya chordnya itu Loh, pas. enak Ngono lho. Metronomnya itu jelas. Sing tak jalan. Ya coba. Sing. Sing.
ngece aku. Kok ngono to? Mek sing tak lho. Kok sapa-sapa njur dimusuhi lho. Lho sing kleru lho, Pak. Muni sing diguyu. Wah, awakmu iki tak kon sing iku malah. Sampean muni sing diguyu sinden-sinden Pak Nasoni diguyu masyarakat ke jajale neswa. Pak Bupati mong yo guyu jale neswa yo. Lho, lek bapaknya apa-apa. Guyu apa Pilih-pilih. Wah, Sing. tanganmu cekel nduk. Aduh, iki kita salbe sing iki aku. Sing. Sing. Coba gak guyu kok. Lah yo acan piye lho wis bener-bener dadak guyu ah. Sing tak jaluk. Kok dadak Dadak ditambahi? kono anyar. Masa ditambahi? Wis biasa. Sing tak jaluk. Coba. Kok tak tambahi barang? Ngece aku kowe. Lho ya to lek sinden-sinden diseneni lho ibu-ibu iki mbak-mbak iki guyu ayo jale. Mugi Gusti Kok kono? Ambung kasem. paring kasembatan. Sayang, Dalam. ora ana wanita liya sing tak tresnani kejaba mung kowe sae. Saestu, Mas. Aja nggih kuwi to, liyane kuwi. Kok ereh to, Beh? Ibarat ning donya ki akeh wong ayu. Ning kanggoku awakmu ki ora ana sing ngalahne ayune sae. Ngapusi wong ndek iki konangan cecetan ning WhatsApp ngono karo jenenge Supini. Sapa kuwi Supini? Sing tak chat ki ora WhatsApp tapi sing tak chat. Tiga. Dalam. Ayo ke sini. Kamu sudah main-main dengan anakku ya? Bapake. Bapake nesu. masuk. Kamu nggak tahu ini sudah diangkat menjadi pegawai negeri. Tuk, tuk. Kamu itu apa? Aja wedi. Nadyan bapak aja wedi langsung. Sing. Sing meh, masa sedina sing ngono. Tiga. Dalam Bapak. Kamu nggak boleh pacaran sama itu. Terus aku pacaran sama siapa Bapak? Ya apa neh iki. Saya sudah terlanjur cintai gimana Bapak? Nggak boleh. Bapak mengizinkan kamu kalau nanti kamu bisa nikah sama kantor pos. Kantor pos. Dua anak perangko. Ayo ke sini kamu. Kamu kan seharusnya bisa mawas diri kamu itu siapa? Kula dagelan, Pak. Kenapa kamu harus mengejar Dika? Mergo kula sayang kali Dika. Kalau sayang seharusnya jangan lihat ini anak siapa. Kamu harus tahu siapa saya itu siapa. Loh, karo awake dhewe kok lali to sampean. Kamu ide. Kamu dikejar mulai tahun berapa, Dik? 2 tahun yang lalu Bapak. Kamu cinta enggak? Cinta. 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 Tapi dipaksa. Iya. Kamu memaksa anakku. Iya. Loh, Memaksa. saya tidak Kalau nggak cinta jangan dipaksa. Itu namanya pemaksaan. Saya tidak mau. Kalau kamu di kerana hukum itu kena pemaksaan undang-undang. Sebetulnya- Jangan maksa, jangan malu. Nah. Itu jika anaknya sudah saya mau nikahkan. sebetulnya Kamu mau apa? Nih, aku tak dadi bapake anak aku. Wah, iya aku. Kok malah hijau? Ijolan dapuan iso ta ngono iki? Dadi bapake iso. Iya, Pak, iya, iso. iya. Mau nyapol nggih. Iya. Dadi bapake aku. Jadi bapak. Ya. Bapakku piye to kok munyer-munyer ikat mau? Ayo sini tapi masih ngerti atas, Mas. Ini. Dika, Lagi kira tak kok. Iya sayang. Ndake gosok. sudah lama saya menanti kamu, Dika. Iya sayang. Kenapa kamu sekarang susah untuk saya hubungin? Nggak direstui sama bapak sayang hubungan kita. Jadi aku harus berjuang sendirian. Kenapa kamu nggak bilang aku? Kan Aku seharusnya takut, mau bilang kamu takut. Bapakmu bilang seperti apa? Gak usah karo kae elek gitu. Bilang seperti itu. Heeh. Berarti ini penghinaan. Kan Cinta tidak memandang harta dan tahta. Dik. Iya sayang. Kenapa ayahmu bilang seperti itu? Mripate kita resito. Kalau nanti ayahmu kesini, Ganti, biar saya yang ngadepin. Aku berlindung di belakangmu Kamu ya tetap di sayang. sampingku karena kamu pujaan hatiku ya Iya sayang. sayang. Jangan sampai kamu tersakiti. Kalau kamu sakit, aku juga ikut sakit. Iya sayang. Oh itu bapak sayang. Ganti nih. Lek Muji, Eh? Lek Muji. Jenengmu Mujianto. Celanku mujek ya. Lek Muji, ini ayahmu. Iya. Kenapa bapak tidak merestui cinta saya dengan Dike?
Lah ya, nyapa? Sekarang zamannya bukan zaman Siti Nurbaya, Pak. Lagi. Biarpun beda bendera, biarpun tidak punya jabatan, kalau namanya cinta, semua itu harus direstui. Karena cinta itu datang dari Allah. Kenapa Bapak tidak merestui? Lah ya, Kenapa nggak merestui? sing langsung sapa? Dika, kamu selama ini di rumah enggak? Enggak. Kamu diusir? Iya. Berarti kejam, Bapak. Kok ya Jangan kejam kepada anak. Mencela. Bagaimanapun anak tolak bapak ke pelajar. Mencela. Nyapa kok orang mbok wis tani. Salahku apa? Aja nyewongan duwe. Oh, ganti Pak, ganti Pak. Ada apa-apa nih? Interupsi nih, Pak. Aku tak ganti Dika Sabrina ya. Lah aku sapa? Sembarang wis aku wis. Kowe ketek wedok ya mencela-menceli. Kita dadi wedok ya aku. Mama, Ayo. Iya, Papa. kita punya anak semata wayang. Iya, Papa, benar. Jangan sampai mama itu mendidik anak yang salah. Oh, tidak, Papa. Tapi kenapa anakmu tidak pernah pulang? Dia sibuk mencari uang. Dika Sabrina itu paling tidak sekarang di media sosial. Itu paling tidak ratingnya naik. Kenapa kamu tidak bisa mengarahkan? Sekarang itu anakmu nakal, Papa. Kamu nggak tahu anakmu itu kalau dibilangin susah, kalau dibilangin marah-marah. Dika, Iya. kan tak suruh kuliah, tak Nggak suruh mau. belajar. Mama disentak-sentak. Aku gak kuliah, Mah. ganti, Gitu. Nek. Seorang ibu disentak. Iya. Dika Sabrina. Iya. Dika. Dika. Dika siapa ya? Kira dapatmu Dika. Dika Sabrina. Aku Sri ya, Sri. Ini Sri. Lah ya ini yang ngajarin Dika, suruh bolos, nggak boleh diajak kuliah. Sri. Iya, Sri ini. Sri. Dika bawa elek. Loh, aku duduk Sri, Mas. Loh, Lah sapa? Utami. Berdua ya. Dika itu punya teman 3, Sri, Utami sama yang satu lupa namanya. Ini Utami ini juga yang mempengaruhi Dika ini. Sri sudah tak interogasi, tinggal kamu Utami. Ayo, Sinten? Utami. Utami siapa? Loh, temannya Dika, temannya Sri. Saya bukan Utami, bukan Sri. Loh, Lah terus apa? saya istrinya Pak Hariwun. Matur nuwun, matur nuwun. Matur nuwun. Terima kasih, terima kasih. Orang wani. Terima kasih, Bu. Terima kasih. Bu, kula niku lek kangen jenengan kaya mbok. Ibu Heri Wuryanto, ya ampun, kangen. Jenengan teng pundi, Pak? Kula kangen. Masa bojone bupati mbok cipoki. Coba ditandake iki. Aku rene ape mbayari Ah, iki mau. Om Bayari apa? Pelunasan. Pelunasan. Oh, iya, iya, Sarane iya. sampean sio-sio ya wis tak lunasi wis. Oh, pangapunten Bu, kalau saya itu terlalu Tidak bisa. Kamu terlalu keras. Mohon maaf, mohon maaf Bu. Berarti semua sudah selesai ya Bu? Sumpah sudah selesai. Oh, Bu Erni kaya cowek kaya ngono. Tebake, Mas, ya. Oke, siap, siap, siap. Ya selendangnya apa nggak digawe ngono lho. Ayo penting. Ah, ya aku ngapa kok sholat ya. Karek, jodnya kok sambat. Ayo kono, benten. Dogino gandul. Sik. Aku dalang apa lho? Kowe iku tak jotos blendos. Kok iso dudenok gandal-gandul gedhi iki lho. Iki wis di Ya Allah. Iki Tuk, tuk. piye to? Tuk. Mas, Do denok gandulan ning ati. Ini lho. Oh. Nah, lho, Bapak leres. Oh, gandal-gandul gedhi wae sapa? jambung. Sampai sekolah yang isi pelajaran pedalangan ki metu. Semester akhir wi. Pedalangan metu ayo sudah. Dodino gandulan ning ati tekane nyulayani janjimu sehidup semati. Kok mau ngono kabeh nyapa jadi? Loh, menikmati Gatekne menghayati. suaramu. Lho, sampean ya menikmati Udah ngono kok ora lho. percaya nek aku iso nyanyi. Ya. Ini, tanyanya. Kita tak Kebagian terpisah. sian. Cinta kita tak terpisahkan walau dia hilang. Waduh.
Kaya Malaysia ya. Api. Oke. Yo, Coba. Ya. Api. Iya. Iso selamat tiba malam ya. Kuala Lumpur. Atek kaya kon cari iklim ngono. Ya valid malah. Mas Ayo. Nggih. Karena kegembiraan memintun malam hari ini. Nggih. Yektosipun mboten ngirangi rasa hormat kula Nggih. syukur kagem beliau Bapak Nggih. Bupati Nggih. dan Bapak Wabub seluruh jajaran Musbika, sedaya lenggah. Nggih. Ini kan kula nggih tetep teng pundi-pundi jeneng anak niku tetep gandul Nggih. kali Kyai Sepuh. Ning dawuh saking panitia, Nggih. saking keluarga Patski menika nyuwun supados Bapak Bupati lan Bapak Nggih. Wakil Bupati Nggih. tindak wonten ing Siap. pepanggungan Siap, nggih. nggih. Dipun kurmati nika Mas panas-panas Panas mlaku ciri khase Madiun mengko yen mburi Madiun Ciamis. Ayo. Siap. Monggo diaturi pinarak wonten pepanggungan. Monggo Bapak Hariwur sekalian Bapak Purnomo Hadi nyuwun wekdalipun sekedap kangge menghibur warga masyarakat Kabupaten Madiun. Monggo to, yo. Tepuk tangan kagem Pak Bupati. Monggo, Pak Lalu Wabub. kita tepuk tangan kagem Bapak Wabub. Monggo para penonton ingkang apal nembang sareng-sareng niki lagu panjenengan. Bareng, monggo penonton. Panas aku orang Wowo payung segaliti sereng Ramaane bencong Surabaya geger Musineng Madiun Ciamis Janji rukun tetap harmoni. Janji rukun tetap harmonis. Madiun Ciamis janji rukun tetap harmoni. Alhamdulillah. Tepuk tangan untuk Bapak Bupati dan Wakil Bupati Madiun. Sampun katitik kalau beliaunya itu selalu anda pasor. Inggih. Jadi derek nopo ingkang dados langkahipun masyarakat Mas Ayo. Nggih. Monggo Pak Sugeng Dalu. Dalu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mas Cahyo lan Inggih. sedaya kru Madangkara lan sedaya para piyarsa wayang kulit dalu punika sepindah kula kalih Pak Wakil matur suwun sanget lan nyuwun pangapunten estunipun sampun wulan Februari tapi nembe saged ngawontenaken tasakuran wonten ing dalu menika sepindah malih nyuwun pangapunten tapi alhamdulillah luar biasa masyarakat Kabupaten Madiun lan nyuwun pangapunten mbok bilih kirang nuju prono penggalih panjenengan sami kanthi pagelaran menika mugi-mugi mangke sedaya masyarakat Kabupaten Madiun tasah saged terhibur. Amin. Lan monggo kula kalih Pak Wakil Bupati menika namung pelayan panjenengan sedaya menawi anggenipun kawula nglayani panjenengan kirang
dalem nyuwun dipun bantu. Mugi-mugi Kabupaten Madiun tetap bisa bersahaja, bersih, sehat lan sejahtera. Amin amin ya rabbal alamin. Nggih. Niki kersanipun Pak Wakil mawon ingkang badhe duet kalih Mbak Sabrina. Monggo Pak Wagub. Monggo Pak Purnomo nggih. Biasanya ini dengan saya matur sembah nuwun Pak Bupati diparingi sing enom karo penyanyine sing enom. Nggih. Oh nggih. Alhamdulillah matur suwun sanget sedaya relawan ingkang sampun nderek mangayu bagya. Mugi-mugi perjuangan kita tansah pikantuk rahmat lan hidayahipun Allah. Amin. Syukur bisa nyawang gunung desa dadi raja kene ora Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sembah nuwun Bapak Bupati. Sampai hati sampai mati ngagem caping gunung. Nggih. Zaman berjuang. Sembah nuwun nggih. Pak, nggih. Nggih sembah nuwun. Nggih, nggih. Iya iya iya. Ini beliau-beliau yang hebat, Mas. Ya. Jadi Hebat. Nggih. Pak Wabub dangdut, nggih, Pak Bupati tradisi. ya. Manane? Tradisi dan modern itu membuktikan bahwasannya beliau pemimpin yang ada di Kabupaten Madiun insya Allah tidak akan membeda-bedakan apa yang menjadi kepentingan masyarakat. Benar, amin. Lah menika anu Mas Klitik Lutuk Dalam. wonten pepunden nenggih Bapak Yuswanto. Nggih, nggih. Menika ingkang kagungan Radio Madya FM ugi menika mitranipun Bapak Hari Wuryanto. Ngersakaken lagu Blitar amargi panjenenganipun menika wiyosan saking Blitar. Dan anu Pak Wabub lek nyanyi dangdut luwes. Nggih. Ketoke Satu hati sampai mati ini. ketoke kulino karaoke. Boten itu sepeda. Tapi kula tak nyuwun kalih Mbak Uun kalih Mbak Tuti. Ayo Mbak Tuti. Ya, apa. Monggo. Sareng kalih Mbak Dike monggo. Oh, Nggih, kula. nggih. Bertiga, nggih. Monggo dalam lagunya Blitar kunjuk dumateng Bapak Yuswanto. Kadung Monggo ta. ini, monggo. Ya. Gunung Kelut sing ngayomi kita zaman sebenarnya peta berangkat sing dipimpin hati nyimpan lagu desa wajah baik aneh janji penata Mas Kritik